Spesial kantor Saiful Hajat Bapak Suwarno Dalasan Ibu Diem. Lagi saya memaskan buat Bapak yang bertemu dengan masa mempunyai mobil dengan Pak Polisi B2408 FFI dibawa digeser karena ada kendaraan yang keluar. Lagi B2408 FFI dibawa digeser karena ada kendaraan yang mau keluar. Matur sudah nuwun. Terima
Kok disiapke ayo. Monggo. Iki lho Bu ayo ikutan sikit Bu. Heh. Ano mana bong boyo. Wah iya iki. Niki Pak De lah kok sampun dereng telas lho. Dereng telas. Aja sopan lawang bagus tresna kuwi ira bakal. Ya yo. Suwi aku bali. So sumande ono sisimu. Alih samus. Yo.
susah mong kangen sliramu bablas kira apa Mas Tar? Kentil geong. Kentil Mas geol niku. Sido tenan. Kijing miring Pak D. Nggih. Pak D nandar kijing miring. Ayo Cis. Kowe yo engko wae. Aja sebelah kangen ati. Lireng Mbak Nimas. Pripun? Di Icis, di Anjar, Geyong, Geyong Mas Kentil. Mas Geyong, yo. Kelangenane Pak di Semar. Semar kentil Mas Geyong Geyong Mas kentil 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 Mas Geyong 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 Mas kentil kentil ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon til kentil ngono kuwi lho asline. Mbak enggone Pak Dinandar kabeh. Yo Dik, monggo beksa.
Ya Dik, ini Mas. Ini Mas, monggo. Pak Dinandar nggih. Nggih, Dik Mas. Putih ya. Oke. Mari sehat selalu Pak Tomo. Alisa musik. Terima kasih Noah Saslakir kembali. Moga Pak Dik. Dulur-dulur keluarga besar saya Hajat. Mbak Manterin kita joget ayo. Pusat deh. Aduh manis nalikane sepisan ketemu ane kono kae
utama nggih. Mangke nek 12 lagu napa mlih Lorati. Lorati loro. Nggih. Napa Pak De? Aku Yuk. Alisa Musik. Mundur ya. Mundur. Wes berarti. Dereng. Wes bubar berarti. Aku Musik. Bu ayo jengket lagi yo. Gila sih semangatnya luar biasa Ibu. Ayo. Ayo Bu, sekalian olahraga Bu. Olahraga malam. Kurang apa?
bojone bola bali jok gawe gelane rasa tresno sliramu ora bisa njogo. Dadi wong priya kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tak tulis ra bisa ditambani. Gawe gelane rasa tresno sliramu ora bisa njogo. Sasumanding ayem tentrem pangajab kurina wangi bola bali jok gawe larane ati. Terus Mbah Nur Pak